Lah kae kafer. Hae. Lah kae jebulan anu. Alah. Alah. Bangore
Jinawi rakyat
Ya adem ayem. Kayak misteri adem ya. Dasarnya sing jaluk lagu tasnya gede. Ning isine cilik kok lu toko-toko dewek. Apa sih isine cilik? Tasnya. Oh tas. Nggih. Niki pun kaleksanan. Nggih. Nggih pamundutan niki. Anggenipun bapak ibu mursini lah bapak. Nggih kagungan hajat mugi-mugi saged tinampi dumateng Gusti Kang Murbeng dumati. Nah, nggih niki. Aman tentrem. Aman banget kan. Aman tentrem. Aman ya ke jaga protokol lah ya. Sike, karena sike karena si musimnya musim corona, mulanya bongkar bajat kudune tetap kudune tapi protokol kesehatan. Alhamdulillah Bu Mursini wis pasang singko cuci tangan. Iya. Tapi nang kene ya wis diadohna lah ya. Masker wis padha nganggo masker kabeh, tamune yang nganggo masker, penayagane nganggo masker, lenggere nganggo daster. Nyong maskere tek nang kana. Iya kaya gue. Ngerti lah ya. Silera silera nena pantelo gending. Joget wong telu kok kompak banget. Oh iya. Kompak iya. Lah saking suwene iya. Ki nembe dadi ya kompak. Dilalani ni darsine idune yen dilalane si payu nang kene si kon idune bocah. Lho ngesi anake ya si kompak. Dongane angger garep ngidokna kuwi yang ngari nyong. Sing anu mangga-mangga bae cangkeme kecut. Lah dilalana. Gua tambahan 5.000 malah di darsine sing nampan yang cilaka. Mbok ana maning kok kan dari gantian. Aman tentrem. Selar silar nena patelo gending. Jinna wirat yate rakyat ala adem
ayem malah amanah tentrem selera selera pantai lo gending Pari bahasa